Nabi Isa niku nate liwat kuburan. Ning kuburan iku roh enek wong disiksa. Nabi Isa langsung tanglet, ya rajul man anta, wong lanang sapa awakmu? Wis pirang taun kowe disiksa. Akhirnya muni kula disiksa awit mati sampai hari ini belum selesai urusan kuburan kula. Terus salahmu apa? Kula niki biyen teng donya Nabi Isa pendamelan kula niki buruh mikul kayu. Wong desa kula niki lek golek kayu teng alas, kula sing ngundhutne, kula sing mikul, terus kula betakne wangsul, terus kula diongkosi. Dadi nyambut gawe buruh mikul kayu. Atos-atos. Yuh. Cangkeme sitok ombene sak meniki iki. Gila ngombe piye iki lho. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, ya Allah. Ya bener lek ngono kiai iki rezekine akeh pancen ya bener pancen. Ombene kaya ngene, urung mangane, urung jajane, urung kok nggih digawani berkate, urung diamplopine. Niki loro telu akat 5. Pendamelan kula nalikane urip teng donya biyen buruh mikul kayu. Terus satu hari tangga kula niki ngengken kula ngeteni kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul, tibane desane niku tuwebeh. Ekone jenengan kurangi Mas ben gak dilak-diluk bengong iki kecemengen iki. Son sampean iki penak iki. Ekone sampean kurangi volumene gedhi gak apa-apa ben gak bengung. Apa base apa-apa ning kula gak tekdom. Kula ngomongi tukang son ya ora patek wani yu. Kono tak omongi jawab balah padha nyambut gaene kok protes. Mergo kono ya nyambut gawe. Kula niku dikengken tangga kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul. Lah tibane desane niku tuwebeh teng tengah dalan weteng kula luwe, menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, lah kok teng untu kula iki enek slilite. Kula tingak-tinguk pados tusuk gigi mboten wonten. Akhirnya kula mencolot metu moklek kayune tangga kula niku. Klik sak tusuk gigi kula damel ngilangi slilit. Bar ngoten kula gak tembung. Sak tusuk gigi niku lho disiksa teng alam kubur 11 tahun rong beres. Sak tusuk gigi. Sak tusuk gigi. Sak tusuk gigi. Lha kok enek lho wong kene ngarit isine suket campur semangka bareng niku lho. Wonge teko. Lho rewang kok mulih bekem jajan lho jajane sapa? Enek sing rewang tukang ngentit iwak bareng iki. Wong Tegalrejo keh. Wonge ya teko. Gawe kacamata. Sing nggawe kacamata lho kok muni cangkemmu ngono. Nuwesu iki. Lho menungsa ki tenan, Pak. Lek gelem ngaji ora wani korupsi. Sak tusuk gigi lho urusane ning kuburan 11 tahun rong beres. Lho kok enek lho korupsi miliaran, Masya Allah. Mula ngaji ben dadi wong genah. Mergo ning akhir zaman akeh wong ora sing dadi tangga ya wis tangga ora genah. Iki bojone dhewe apa bojone tanggane ora genah. Nah bojone tanggane kok ngeloni. Kuwi jenenge tangga ora nggih. Sing dadi maratuwa wis maratuwa ora genah. Ning ndi ngrasani mantune. Ya Allah yo mantuku sing kene iki cetile. Dia apa-apa dilebokne kamar, dia apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi maratuwane 10 tahun, rong tau pisane tukokne kathok. Padahal mantuku ki menggawene Masya Allah kaya ngono lancare. Mantu kok cetile kaya ngono. Ngono ki ndelok dadi mantuku masak ya ora godak.
Jenenge tak kongkon masak, jangan tak cepaki, jangan orang ngalor, orang ngidul, anyep jejeb. Pokok mantuku sing kari iki pintere mek manak tok. Anak 5 kabeh kesundulan, ora mbae sing jeleput ngene iki. Enek ora mantu tukang ngrasani maratuwa? Apa maratuwa tukang ngrasani mantu enek ora? Ning kene akeh. Wonge rada lemu ta? Wonge klambine abang. Ngapunten Bu, ngapunten Yutun, wonge teko tibane. Kuwi jenenge maratuwa ora genah, ning dia ngrasani mantune ya ora genah pisan. Mbak kowe dirasani jere mantu pelit, oh maratuwa ora nyawang gitoke. Nah kuwi tau ditukokne apa padahal maratuwa lek kadung panen pari iki tontonan. Lah ndekne kok lembuh. Ngono ki yang ngelokne awakmu jadi ra godak masak. Ya Allah sing masak lembet dino aku. Lah ndekne kok ngono kuwi maha lembuh maratuwa saya tuwek saya nyocerot ae. Enek mantu tukang ngrasani maratuwa teng mriki. Wong ya teko. Ketoke seragam wonge. Sing dadi maratuwa aja gampang ngelek-ngelek man. Mergo mantune sampean iki wong tuwane putu sampean. Sampeyan lek ngelek-ngelek mantu berarti sampean ngumumne lek putu sampean iki turunane wong elek. Ora mesakne putune pendak putune mlaku wong Tegalrejo iki lho turunane wong elek, turunane wong elek. Lha kok ora yu, lah mbae bendina pengumuman kok. Sing dadi mantu aja gampang ngelek-ngelek mergo maratuwa sampean iki Mbak, bojo wong tuwane bojo sampean. Sampeyan nek ngelek-ngelek maratuwa berarti sampean ngumumne lek bojo sampean iki turunane wong elek. Lah sing gelem karo turunane wong elek iya mek wong elek. Lho lek ngono mantu karo maratuwa padha. Mula sregep ngaji ben dadi wong genah. Ngoten lho. Wong iki lek sregep ngaji Bu, ditakoni soal padha iki urung kepara lho jawabane. Wong ki lek gak sregep ngaji, wong ki dikei soal, iki iso jawabane beda tergantung kualitas ngajine. Lho nggih. Anek bocah ki curhat, Mbak nyapa? Aku ndek pacar, terus pacarku ki jenenge Solikin. Aku harus Solikin kadung janji sehidup semati. Tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku rabi karo Solekan. Solekan teko. Lek cara sampean piye Mbak? Lek cara aku zaman saiki dudu zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zamane Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwek. Lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok senengi, sing kok demeni. Nah, tapi bapak ibu gak oleh piye halah gampang jak minggat elak wis. Lah terus solekan kon ngrabi ibumu wong sing seneng ibumu. Enek lho manusa takoni ngoten. Akhire takon teng jenengan yu. Mbak sampeyan iki tak sama kok sregep ngaji. Kowe golek wong Tegalrejo sregep ngaji koyo aku ra enek. Aku ki muslimat melu, fatayat melu, RT melu, RW melu, desa melu, kecawi. Winginane pengajian Tegalrejo Pak Lukman. Aku lungguh ngarep. Piye masalahmu ngene lho Mbak, aku kan duwe pacar jenenge Solikin. Kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku ngrabi karo Solekan. Lek cara pendapat sampeyan Mbak, lek cara aku lho, lek cara aku manuta bapak ibumu. Loh, lah nyapa ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridone Allah kuwi digawa nang ridone wong tuamu. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng wong tuamu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo Solekan wong tuamu, awakmu gak seneng wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Kowe rabi karo Solikin wong tuamu gak lilo, tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo Solekan kowe gak seneng tapi wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Piye Mbak rabi karo Solekan? Rabi karo Solekan wong tuamu lilo, Allah melu.
Lho tapi Solekan iki lho Mbak rapatek gantengan Solikin. Halah ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan padha. Mbak nuwun sewu lek bojone sampean nyolot tuwek tulung lek bengi lampune dipateni. Kowe kok nyolot nemen. Ini cuma logika berpikir Pak. Mula awake dhewe iki kongkon sregep ngaji. Sampai Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge arep didadekne apik karo Allah, maka wong ku sregep ngaji ilmu agama, Pak. Mula masyarakat ki lek pengin barokah, masyarakate kudu sregep lho, ngaji nggih Bu nggih. Monggo melu fatayat, melu muslimat, rutinan hadir, pokok terus ngaji. Mergo wong ngaji ki beda, wong padha karo ngeten lho. Enek wong wedok mlebu guwa. Ning jero guwa peteng dedet dumadakan enek swara ngeong. Metu teko guwa langsung cerita, "Ya Allah yu, aku mau kaget ning jero guwa petuk kucing." Akhirnya wong sing kedua mlebu bleng, teko tengah guwa peteng dedet enek swara ngeong. Karena wong kedua ki nggawa lampu senter, Pak. Akhirnya suara yang disenterima. Piye ya Allah, kowe mau tak anggit kucing. Lah tibane sapa? Yuton ngising ning jero guwa. Akhirnya metu teko gua, aku mau kuwaget ning jero gua tak anggit kucing tibane yu. Sing sitok ngengkel ning jero gua kucing, sing sitok ngengkel ning jero gua yuton. Sing muni kucing, lah apa kuping ora iso bedakne? Lek kamu jelas suarane kucing. Sing gawa senter ya ngeyel to. Wong-wong iki ndodok ngising tak senteri katoke ping aku roh. Yo sing melu muni yang mau Kenapa mereka berbeda kesimpulan? Mergo sing sitok nggawa lampu senter, sing sitok mboten. Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun. Ngaji iki kena ke lampu senter. Wis masyarakat Tegarejo lek pengen barokah, masyarakate kudu sregep Kalau sampai ulama dawuh wong lek pengen jadi apik siji kudu sregep ngaji. Diling-iling. Nomor loro wong lek pengen jadi apik kudu ngulinakne penggawe apik. Bu. Apik karo elek mergo kulino. Ora enek wong apik dadak, ora enek wong elek dadak. Kok ning Tegarejo enek wong apik iki mergo kulino nglakoni apik. Kok ning Tegarejo enek wong elek iki mergo kulino nglakoni elek. Dadi apik karo elek iki mergo sing doyan rokok karo gak doyan rokok iki penyebabe padha. Apa kulino? Bapak-bapak seneng rokok mergo kulino ngrokok. Ibu-ibu ra doyan rokok mergo kulino ora. Bu, lek pengen seneng rokok bar pengajian kulinakno ngrokok. Pak, lek pengen leren ngerokok bar pengajian kulinakno gak ngerokok lho. Kula iki biyen merokok Pak jaman mondok teng Jampes niku. Tahun 93 ibu kula sedo, tahun 97 bapak kula sedo. Akhirnya dopeni bulike mondok ning Jampes. Mulai teko pondok liburan kula ngerokok disemantani. Yo alah Lukman. Bulike ngewangi ning pondok direwangi adol kambil adol sepet. Lah kok kowe kok malah enak-enak rokok. Tahun 97 mah rokok iki tak cekel cek terus tak dukne. Mulai saiki ra kira ngerokok aku. Sampai tahun 2026 pun pinten tahun sekitar hampir 30 tahun ngapunten gak ngerokok ya gak masalah mergoku. Mbak, bahasa Arab yang angel apa penak? Bahasa Arab yang angel apa penak? Angel mergo sampean ra kulino, lek sing kulino. Paling sampean tak critani gak percaya, kula winginane umroh. Tenanan iki cerita tenan. Lah kok ning Mekah iki lho cah cilik-cilik lho kok pinter bahasa Arab to. Mergoku lho tenan apa-apa ki mergo kulino. Wis ta lah. Numpak pedah pancal angel lho, pedah pancal kok ditumpaki. Dideleh tok ambruk kok.
Lho tapi nyapa ditumpaki kok malah ora ambruk mergo kuli. Nyetir mobil ya angel lho. Lho nyetir mobil ya angel. Wong bane ra ketok. Tapi nyapa yo kon lindes sikil sampean iso. Mergo ku sampean ora sanggumun karo Pak Lukman ngomong kok sak jam ra pedhot. Lho pancen Ulino nggak ngulangi mendina omong sama lo rasa kaget lah mendina omong isuk mau omong bar beduk omong bengi iki omong bayang ngopi ro amplope iki kok amplope Bu dikulinakne nggih. Hei. Nggih, apa-apa ki mergo kulina. Laptop angel apa penak, balik neh kulina apa ora. Ngeten iki nyapa to bocah-bocah nabuk gak kliru. Apa? Mergo kulina iki lho, selawatan iki lho. Mergo kulina, sampean kok nabuh yo ora iso. Lah ora kulina. Apa-apa mergo kulina. Bu, zikir angel apa penak? Zikir angel apa penak? Penak kagek sing kulino, lek ora kulino. Zikir iki penak tapi lek ora kulino angel kok. Wong dikabari tanggane mati, anu mati lho yo mati. Lah mergo ora kulino. Lek kulino yo anu mati lho inna lillahi wa inna ilaihi listrik mati lek ra kulino sak Tegalrejo ini bareng lho. Mbasa murup bareng ya. Ya pancen kulinane ngono kuwi ya. Lho mesti kan listrik mati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Listrik murup piar alhamdulillah. Kulinakno. Kulinakno. Hei. Arep mangan ora kulino ya ora maca bismillah. Wong dibukake langsung cocok kentaki, wat. Bar ya ora alhamdulillah malah pedes. Dipancen kulinane yo kuwi. Lho tenan bapake Tatah kale takonono. Arep ngumpuli mak Tatah nek ora kulino apa tau maca bismillah. Jadi bukake wat. Bari ora alhamdulillah buayake diungkek enak tenan. Ngono ki ditakoni sing wedok, enak Dik, enak. Sesuk neh ya oke. Kok iso sesuk neh oke iki lho. Wis sesuk neh ya Dik, insya. Wis mulai saiki tenan nek pengen dadi wong apik kulinakno nglakoni penggawe apik. Kok lek wis ngaji terus dikulinakne. Ngene lho. Bu. Jadi dikulinak nih, arep maca bismillah, mari maca alhamdulillah. Arep numpak sepeda motor bismillah, mudhun kok sepeda motor alhamdulillah. Dikulinak nih. Zikir zaman kulinak nih. Enek neh wong zikir kulinane iki lek enek lindu tok. Dadi pendak enek lindu no sak Tegal la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. Ngono ki lindune kalem zikir kalem la ilaha illallah. Lha kok lindune mandek-mandek ta. Bareng yo lindune teko neh la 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 la. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lah enek. Lho tenan Pak. Nuwun sewu sing dadi kiai ngapunten. Nggih sing tukang imami teng musala, imami ning masjid, lek zikir iki dikulinakne trampil. Bahasa tajwidnya tartil. Subhanallah, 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 subhanallah. Dikulinak nih. Peng 33. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dikulinak nih. Aja genah awale tok. Subhanallah, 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 subhanallah. Ya kabane sanallah iki. Alhamdulillah, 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 dolah. Iki kulinane macam ngono kuwi. Wis to sampean tingali sakniki teng pundi-pundi lho ora trampil to. Dikulinane trampil.
Allahu akbar, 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 bar tenan wis. Mboten usah kesusu, kula iki kadang makmum ngono ki wiritan wong maca ping 33 ki fadilahe gedhe, ngono ki lek maca sembrono. La ilaha illallah, mboten usah kesusu niku mad jaiz mung fasil lame niku. Dadi rada dawa to la ilaha illallah, la ilaha illallah dikulinakne. Engko wadang wis lame cowendek-dek. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono ki dirungokne kokone malah dadi lokal-lakil. Oh, dikulinakne nggih. Apa meneh nek kematian diwacane zikir fidak. Fidake fiza sughra utawa ataqah kubra maca kul huwallahu ahad. Ayo wis tang pundi-pundi genah awale tok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahu Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu hilang wis terus. Niki ilmu lho yo. Hei. Dikulinakne. Zikir iki penak apa ora? Penak, tapi lek ra kulino ya misuh yang angel apa penak? Penak kan sing kulino, lek ra kulino. Bu sampean misuh. Ora iso lek ra kulino. Jajal sing kulino yo sandung ya cuk. Panen lambine iki lambe kulino. Hei. Iso lho pengajian dipisui lek ra tahbih gregetne ta. Kowe dhek nek pengajian ning prapatan iki ranyang ning ditecuk cuk oh iya. La ilaha illallah. Kiai kok misuhe nerokne. Kae itu. Wes sampean delok wong lek kulino misuh sembarang dipi. Wes mulai saiki lek pengen dadi wong apik tenan kulinakno penggawe apik yo. Yo. Nutup aurate abot konteng. Abot kangge sing ra kulino lek sing kulino. Wes mulai saiki aurate ditutup. Lek wis kulino sampean buka aurat ra penak. Lek wis kulino buka nutup ya ora. Wes nutup aurat iki wajib apa sunah? Salat tahajud iki wajib apa sunah? Sampeyan ora salat tahajud ora dosa. Tapi lek buka aurat lho tenan. Wis dikulinakne. Lek kadung senengane nggih celana SMS silite metu sithik. Ngono iki kok nutup aurat jang lek kulino. Woi. Bolak-balik tak aturne wong buka aurat iki dosane loro, siji dosa krana buka aurat, nomor loro dosa krana gawe dosa wong liya. Lah sampean nggih celana SMS silite metu sithik, terus mandek ning lampu merah. Lah kula ning burine kula kan nyawang. Lah aku nyawang ki dosa. Lah sampean ya dosa mergo nggarakne kula dosa. Mula nyawang aurate wong wedok iki dosa. Ya ana loro, siji sumbut, loro gak sumbut. Lah disawang putih kan sumbut. Dosa to Pak Luman, tapi kan sumbut. Lah sing wireng atik-atik panune disawang dosa ora sumbut. Nek pengen dadi wong apik, golek masyarakate apik engko rukun. Nek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji. Nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik. Apik karo elek iki mergo ku jamaah iki abot apa enteng ibu-ibu? Abot mergo sampean ra kulino. Lek sing kulino wis ora usah tersinggung, sing sregep jamaah iki duduk kiai. Sing sregep jamaah duduk tukang ceramah. Sing sregep jamaah duduk alumni pesantren, duduk pengurus NU, duduk pengurus muslimat.
Ngapunten, gak usah tersinggung. Sing sregep jamaah dudu wong sing omahe cedhek musala masjid. Sing sregep jamaah mek wong sitok sapa wong kulino. Wis ta omahe mepet musala lek ra kulino jamaah, krungu azan yo girap-girap. Enak to kiai nak nang jamaah? Namanya ndak kulino. Nggih napa nggih? Lho tenggen kula ki enek perempuan, Pak. Wis sepuh. Kula hitung sekitar 23 tahun ndak pernah putus jamaah. Orangnya bodoh, bukan alumni pesantren. Omahe paling adoh teko masjid. Kula tangleti ora jenengan niku lho budhe kok jamaah ra tau pedhot wis sepuh. Awet kula dadi wong Blitar tahun 2000 sampai 2013. 13 tahun jenengan mboten nate pedhot. Mbok Lukman dikai amalan. Napa amalane? Amalan napa to Nak Lukman? Lho sampeyan lho jamaah 5 wektu kok ora pedhot. Pripun iki? Anu Nak Lukman, aku iki kadung kulino. Aku iki salat lek ora ning masjid ora marem, mergo wis kulino. Ya Allah. Yo. Dikulinakne jamaah nggih. Jamaah. Lah diomongi mek mentelenge lho kowe iki. Lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep nomor loro kudu ngulinakne penggawean eman-eman. Bendina mlebu jeding sedina ping pira to, Bu? Mlebu jeding iki kulinakno sikil. Metu teko jeding kulinakno sikil. Eman-eman Pak niki, eman-eman niki ibadah. Diling-iling gawe sandal iki dhisikne sikil tengen, nyepot sandal dhisikne sikil. Eman-eman dikulinakne niki ibadah. Masya Allah. Siji kudu sregep ngaji, nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik. Sing nomor telu, wong iki lek pengen dadi wong apik iki lho sing penting. Aja gampang kelingan eleke wong liya. Aja dadi pendendam. Nyapa awake dhewe ora iso dadi wong apik, mergo gampang kelingan eleke wong liya. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem to. Bar yasinan ora ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat kae ngetri sampean. Anake muni ngene, Bu, mriku mboten diteri to. Kono ora tau ngetri rene. Lah lek tenan to. Mergo kelingan eleke wong arep ngetri tanggane gak sida mergo kelingan tanggane ya nak naunge. Niku lho, iku lho. Wong teko seragam. Nyapa yuran yang yasinan, lunga apa piye ora? Enek tamu apa piye ora? Rewang apa piye ora? Awakmu gregesi piye ora? Lah nyapa ranyang kere mendhek winginane ning nggenku yo ranyang. Kuwi jenenge penden. Wis to wong iki arep dadi apik ora iso lek ning atine gampang dendam. Nah dendam ki maknane kelingan eleke wong liya. Lho enten lho Pak. Kejadian nyata nih, enek wong niku jane ya NU. Sregep yasinan ning nalikane yasinan dhek iki sego ditokne iki mesti mulih. Lah akhirnya sak jamaah duwe ijma sukuti, kesepakatan dalam diam. Enek wong pendak melu yasinan segone ditokne mulih. Akhirnya sing liyane kabeh batin padha. Nyuk emen nek wayah kowe nampa iliran, nek tengone ditokne aku nyuk mulih. Akhirnya dhek nampa yasinan segone ditokne. Lah kok sak jamaah mulih kabeh. Kuwi jenenge sak jamaah pekok kabeh. Lho sampean duwe tangga pelit ki bene tanggamu duduk wong apik kok. Sampean wong apik aja bales pelit. Yo. Aja dadi pendendam, pancen tanggamu duduk wong apik. Tanggamu pas ngene sampean ranyang, sampean aja bales. Lah lek kono ranyang terus sampean bales gak nyang kuwi jenenge kan sami ugi sami mawon.
silit babi dientuk. Dendam iki tenan lho. Mula masyarakat Tegalrejo niku kerukunan. Sama nek pengen rukun jangan jadi pendendam. Pendendam iki ngrusak kula karo panjenengan. Piye ambire awake dhewe gak dendam karo orang lain. Awake dhewe kudu sadar kelingan dawuh Allah, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan dadosne apa teng donya ki ra ning sing percuma. Wis kok sampean kita rukun. Apa sing digawe Allah teng donya ki gak enak sing percuma, termasuk sampean duwe tangga jahat. Niku penting lho Bu, awake dhewe duwe tangga gregetne niku penting. Kena gawe golek ganjaran. Aja dendam. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge dirasani wong liya kok sabar, maka kebaikane sing ngrasani dikek ning sing dirasani. Sapa wonge difitnah wong liya kok ora pegel, ora dendam, sabar, maka kebaikane sing mitnah dikek ning sing difitnah. Sapa sing ngelokne wong liya kok sing dilokne sabar, ora dendam, maka kebaikane sing ngelokne dikek ning sing dilokne. Mula besok akeh wong Tegalrejo ki ning alam barzah kaget, ndak merasa punya kebaikan. Lha kok kebaikane bertumpuk-tumpuk to. Yu dalem malaikat, omahmu ndi? Tegalrejo. Tegalrejo ki endi lho yu desane Badas. Badas kecamatane ndi? Badas. Lho ora melu pare, pecahane pare dadi Badas. Badas iki melu Jombang. Sanes malaikat. Perbatasan kali Jombang. Alah. Ayo melu aku yu teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku lho kok wong niku roh tumpukan. Lajeng matur malaikat napa niku tumpukan ganjaran. Ganjaran napa malaikat? Maca Quran. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Ya aku ngerti kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lha tapi ganjaran maca Quran kula kok kuwat sak moten. Yo kowe iki duwe tanggamu sregep maca Quran ning sayang sregep ngrasani awakmu. Ate awakmu sabar ora dendam. Mula ganjarane maca Quran. Pek. Lho kaya ngene iki lho. Hei. Mlaku malih ro tumpukan iki napa malaikat ganjaran. Ganjaran napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula pelit-pelite tiyang Tegalrejo. Heeh, aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Wong iki teko. Mosok sing seragam neh. Aja dendam. Engko batin wong koyo ngono rasa dundang neh. Lho tapi kalau kan diganjaran sedekah sak meten kartek kowe iki ditangga yu tanggamu ki ahli sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu. Adik awakmu sabar gak dendam. Mula ganjarane sedekah pek. La ilaha illallah. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku ngerti kowe mbiyen daftar gak sida to dhuwitmu kok tukokne Avanza. Lha tapi kula kan diganjarane kaji kowe ndek tangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umrah. Ning sayang tukang rasani ngelokne maido awakmu, ate awakmu sabar. Mula ganjarane kaji pek. Kaya ngono iki lho. Lajeng nek cahaya begitu indah, lho malaikat enten cahaya kok kados keemasan kaya emas niku napa kuwi ganjaran yu. Ganjarane napa? Salat tahajud. Ganjarane sinten tekmu. Lho. Lah kula dadi wong Tegalrejo mboten nate tahajudan malaikat. Iya aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Ate nguyuhmu ndak nyami aku iyo. Lho tapi kula kan diganjarane salat tahajud tangga mungkin bathuke ngecap ireng susun 28. Ning sayang tukang ngelokne maido mitnah awakmu ate awakmu sabar gak dendam. Mula ganjarane salat tahajud pek. Ngaji iki dibane ning perapatan ya kau wesel ya. Lah mari menggok rono sirahe terus maju rene. Mari maju rene. Sok-sok nek aja disaleh perapatan rek. Ndasku sok tengeng iki. Lah mari rene terus ruwene. Mari rene terus ruwene neh. Kek kok sangoni pira kaya ngene iki. Yo kalah
Jan ngaji paling apes lek dileh perapatan. Endi Gus Fuadmu? Lah rene tok ya ora penak. Ya pengen roh kono. Mari miring rojok rono terus ruwene. Iya. Korsine ya kegeden. Iki ora ge lungguh ge turu yu. Iya panitia batin kari lungguhe kenyih menewi. Lho lek ngono dirasani dilokne difitnah niku untung napa rugi? Untung krana apa? Mendatangkan pahala. Mula jenengan lek diomongi tanggane yu sampean dirasani diri saking malih kemayu. Aja dendam. Jawabane leh bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndak gawe kolak kacang ijo ne mateng sing rasani diteri. Lho kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho bulek tangga sampean kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau. Kula tak takon sampean oleh ganjaran kondi ayo. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting nek gawe golek gan. Mula lek ning Tegalrejo enek wong nganyelne tulung ingunen. Lho enten apa Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggadingu karo Allah sebagai ladang Rasulullah mencari pahala, Pak. Kanjeng Nabi ki diarani hebat mergo enek wong elek jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab ki lho. Mula aja dendam ben iso rukun. Hoi. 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 Deleng-eleng. Lah sampean karepe ning donya iki duwe tangga apik, dulur apik, tangga apik. Lah terus oleh ganjaran kondi. Sampeyan rungokne, kula didhawuhi karo Gus Latif. Yai kula teng Jampes rumiyin. Tanduran ki lek pengen subur kudu diwehi letong. Letong ki gilani, tapi dibutuhne ben tanduran iso subur. Sampeyan ki lek pengen subur oleh ganjarane ya kudu duwe tangga sing model letong-letong kuwi lho. Ngono sampean duwe tangga gregetne liwat ngarepamu, semantan ana letonge liwat. Enek wong kok rewang wis ora tau tandang mek maidung. Kuwi jenenge wong rewang model le. Heeh. Mulai dhek teko semantan ana letonge teko. Dadi barang elek kadang dibutuhne. Kotoran itu dibutuhne sebagai rabuk agar tanaman itu bisa tumbuh subur. Niki kula didhawuhi kalih Gus Latif iki jaman teng Jampes iki kelingan. Lah kowe iki Lukman urip njaluk penak oleh ganjaran kondi. Oh ngoten Gus. Iya no. Nggih. Bu. Nek duwe tangga gregetne alhamdulillah. Mula sampe nek dawuh ngeten. Layak khulul jannata man layak manujaru bawa ikohu. Orang mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Gila Pak. Sampeyan duwe tangga ganggu e. Jam 12 bengi usume wong turu dek teko. Gek montore knalpot brong. Sampeyan sari gregap. Lah dilu iso turu dek teko neh. Ganggu teng jenengan. Usume wong istirahat jam 12 awan yo, tanggamu ki muter tiba wanter. Adik sawane didep ning ngene sampean, ora yo ganggu iki. Kek jenengan kondur kok sawah, Pak. Enak-enak leye-leye. Lho kok tanggamu muter tiba wanter, kek sawane didep ning ngene sampean. Kek lagune iki panggah kuwi, pokoke joget. Tun mbokmu. Kek mbokmu ki yo tun tenan. Tangga jenengan sing ganggu jenengan gak mlebu swarga. Sahabat bertanya, sinten sing mlebu swarga Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok jangan jadi pendendam. Sama nek dadi pendendam wis jenenge sami ugi sami mawon. Hoi. Sabar nggih. Di balik kesabaran ada nilai pahala, Pak. Lek masyarakat Tegalrejo iso nyadari ngoten niku rukun kok.
Nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih. Laman goleki dokter melarat gak enek. Sak melarat-melarate dokter minimal duwe mobil. Pertanyaane nyapa to dokter kok sugih? Penyebabnya sitok, mergo dokter ki sabar karo wong lara. Enek dokter karo wong lara kereng, wah tak jamin kere, Pak. Lah piye pendakane arep wong suntik kok tak tunyu diasmu. Rasa suntik ngale. Lho saking sabari dokter sampean pirsani, apa nek dokter nolak penyakit? Sakit napa, Mbak? Darah tinggi Bu Dokter Pinara. Niku darah rendah Pinara. Niku diabetes, niku asam lambung. Terus niku asam aura. Asam urat apa asam aura? Niku kejulinu, niku rematik, niku encok. Monggo Demon Pinara. Saking sabari dokter sing di penyakit gila, dokter ki mboten gila. Sakit napa Mbak Borok Bu Dokter? Pundi lho Mbak? Kula gila Bu Dokter. Lagi pundi niki lho Bu Dokter. Ya Allah Mbak, kok akeh sete ya Mbak. Sik tak resikane dhisik. Pertanyaane apa to dokter karo wong lara kok sabar? Jawabane ya sitok, mergo dokter ki duwe iman. Dokter ki duwe keyakinan sing kuat, lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duit. Duit arep diwehne dokter. Dokter ki sugih mergo duwe iman, wong lara mara nggawa duit. Mula dokter ki sabar mergo dibalik kesabaran oleh duit. Lah wong Tegalrejo lek pengen sugih jadilah dokter jasmani sing nambani darah tinggi, darah diabetes dan lain sebagainya. Tapi lek wong Tegalrejo pengen sugih nang akhirat jadilah dokter ruhani. Sabar ngadepi tangga dulur kanca sing duwe penyakit ruhani. Sakit napa Mbak? Kula tukang maido Pinara. Niku kula tukang mitnah Pinara. Lah niku kula tukang ngrasani Pinara. Lah niku kula kenyih Pinara. Dan niku kula lek rewang tukang ngentit iwak Pinara. Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa pahala. Sabar itu mendatangkan pahala. Apa yang diciptakan Allah tidak ada yang percuma. Semua diciptakan Allah itu mesti ada nilai hikmah. Termasuk duwe tangga model letong. Paham letong-letong? Aja dendam nggih. Ben rukun. Wong satru iki grogi. Loh, Allah nih betul. Kanjeng Nabi ki dawuh, "Inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahim." Rahmat Allah tidak akan turun pada sekelompok kaum, sekelompok masyarakat ning dusun Tegalrejo. Rahmat Allah tidak akan turun lek masyarakate akeh sing konflik. Lek masyarakate ora rukun, lek masyarakate akeh sing memutus tali persaudaraan. Mula ayo lah wong rukun ki piye carane siji aja duwe dendam. Wis bene cah cilik mlayu aja pegel. Mulai awakmu pegel yang anake sapa ki? Bu. Paham nggih? Sing sabar nggih. Ngenteni kapan jadi wong sabar? Mosok umure 70 panggah kereng apa kurang nesuan 70 tahun. Wes lek pengen ndak dendam, kelingan dawe Allah, semua yang diciptakan itu mesti enek hikmah. Termasuk awake dhewe duwe tangga jahat, kuwi enek hikmah. Sing nomor loro ambre gak dendam, balik neh kelingan dawe Allah. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Allah iki sing dadekne urip karo mati ki Allah. Lah urip ning donya iki karo Allah digawe nyapa to? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nguripi manusa ning donya ki Allah mek pengen roh
wong Tegalrejo ki sing berkualitas sapa to? Ngoten lho. Jadi dunia itu diciptakan sebagai tempat ujian. Lah nyapa to cah sekolah ki kok enek ujian? Ya gurune ben ngerti ndi to murid sing berkualitas, sing nilainya apik, sing uteke cerdas, ndi sing uteke biasa, ndi sing bodoh. Mula donya ki kudu enek ujian ben Allah ngerti mana yang terbaik di antara kula karo panjenengan. Mula tak peseni jenengan ki lek dielek-elek. Aja dendam, aja nesu. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing elek-elek mesti wong tak baleni. Sampeyan ki lek dielek-elek aja dendam. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing elek-elek mesti wong. Lah sampeyan ki lek dielek-elek menengo. Den aja dendam berarti sampeyan menang. Tapi lek dielek-elek terus gendan ngelek-ngelek mergo dendam, dielek-elek nesu dendam, akhirnya gendan ngelek-ngelek. Lek dielek-elek gendan ngelek-ngelek, akhirnya ketemune wong loro padha. Sapa terus sing apik ki lho sapa? Wong dielek-elek kok gendan ngelek-ngelek berarti wong loro padha. Lah terus sing apik sapa? Mula Kanjeng Nabi ki dielek-elek Abu Jahal gak tau bales. Biar Allah ngerti tibakne aku ki luwih mulya tinimbang Abu Jahal. Lele Abu Jahal dielek-elek terus gendan Kanjeng Nabi dielek-elek karo Abu Jahal terus gendan ngelek-ngelek. Terus ning apik napa? Tibakne wong loro padha. Wis aja dendam. Wong dielek-elek ora kepara elek, tapi sing elek-elek mesti wong. Nomor 3 aja dendam, kelingan Allah dawe. Allah dawuh wa khuliqal insanu dhaifa. Manusa kuwi digawe dalam keadaan tidak sempurna. Sampeyan golek manusa sempurna mboten petuk, Bu, Pak. Sampeyan iki rumah tangga, sampeyan sadari bojo sampeyan iki duduk malaikat, bojo sampeyan iki gak sempurna. Lek enek apike syukurana, lek enek kurangi sabarana. Pancen manusa gak sempurna, Pak. Istri panjenengan bukan bidadari. Lek enek kelebihane syukuri, lek enek kurangi sabari. Ya wis ngoten niku tok wis. Pancen manusa ki gak Lah awake dhewe ki lek dielek-elek ya aja dendam to. Pancen ra sempurna, pancen awake dhewe duduk wong apik kok. Enek wong kulite ireng disemantani ireng kok nesu kuwi lho. Mau pancen kulite ireng kok. Ndak kecuali lek yo kulitmu kok putih, oh, cangkemmu ngenyek kuwi. Mau pancen kulite ireng awake dhewe gak sempurna. Mula hari ini banyak kejadian-kejadian iki kadang kula mikir, Pak. Mula Gus Dur iki kan biyen pesan dadi wong aja gumunan. Lah gumun piye pancen manusa gak sempurna kadang-kadang lho, Pak. Jadi lek enek Pak Lurah, lek enek polisi bedel polisi iki pancen manusa gak sempurna, Pak. Kadang kula mikir ngoten. Pancen tak sempurna. Nah rumah samu lek polisi sempurna, ya ora pancen ora sempurna. Kadang ya mula aja gumun. Lek enek jerene iyai kok terus nyak karo santrine pancen iyai iki ya gak sempurna. Kadang-kadang kula ya mikir ngono kuwi, cuma kok kebangetan mek ngono tok. Lah artine piye awake dhewe iki lek dielek-elek jangan dendam. Wong Kanjeng Nabi ki lho sing sempurna. Hidupnya dicaci maki, dihina, dilempar batu sampai bercucuran darah. Padahal Kanjeng Nabi niku sempur. Lho Kanjeng Nabi ki sampai dituduh tukang sihir, tukang fitnah lho, Pak. Padahal Kanjeng Nabi ki sempurna. Lah terus Lukman ki sapa? Dielek-elek ngono kok dendam lho, kok marah. Pancen aku ora sempurna. Lah kula dielek-elek kok nesu lho ora nyawang gitoke lho nyatani nyawang wong ayu ya nah. Nah, mulih ngaji ngawani peringkat yo Allah. Lukman kok dilokne ngene lho. Wong Allah sing sempurna yang kadang dipaido. Lah Allah lho sempurna kadang wong Tegalrejo ya maido dikai udan. Udan kapan terange? Kok dikai sumuk. Sumuk kapan udane? Rumah saya Gusti Allah di Tegalrejo ora tau bener to. Lho Allah yang sempurna dituduh tukang apa dituduh duwe anak jenenge Isa Al-Masih. Allah ki maha sempurna dituduh duwe anak jenenge Uzair. Padahal Allah bolak-balik dawuh lam yalid wa lam. Lah terus awake dhewe iki sapa to?
sadari awake dhewe iki gak sempurna. Dadi lek dicaci maki dihina ya aja dendam. Mergo pancen awake dhewe iki pantes. Wong Allah ae ora tau bener kok. Wong Kanjeng Nabi ora tau bener kok. Dikai melarat ya maido, dikai sugih ya ra syukur. Awake dhewe kan ngono kuwi to. Nggih napa nggih? Wis mula awake dhewe sing rukun, carane rukun piye menyadari bahwa semua diciptakan Allah itu enek hikmah. Nomor loro, dunia itu tempat ujian, awake dhewe kudu menang menghadapi ujian ben awake dhewe diarani Allah wong apik. Nomor telu, awake dhewe iki aja gampang marah, sing rukun mergo pancen awake dhewe gak sempurna. Lek niku tertanam kuat teng manah kula karo panjenengan, akhire dadi wong Tegalrejo dadi sing jembar atine, lek wis jembar atine masyarakate dadi rukun. Dil, lek masyarakat pengen barokah siji kudu sregep wis. Nomor loro, kan bersih desa iki. Tegalrejo iki lek pengen barokah masyarakate kudu sregep zikir, Pak. Zikir itu dawe Kanjeng Nabi, ma'amila adamiyun amalan anjalahu min azabillah min zikrillah. Ini kita tulis dalam kitab tafsir Ibnu Katsir. Orang yang ngamal sing dilakoni manusa sing marakne azabe Allah gak mudhun, sing hebate ngalahne zikir. Masyarakat iku lek cek sregep zikir dijogo tibakne kalih Allah, Pak. Nabi sing dibong niku nabi sinten, Bu? Nabi sing dibong nabi sinten? Ibrahim. Sing ngebong sinten? Sing ngebong sinten? Jawaban sing ngebong sing tukang obong-obong. Nabi Ibrahim dibong karo Raja Namrud iki slamet ndak terbakar. Niku wasilah zikir. Nabi Ibrahim ki slamet mergo gelem zikir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Akhirnya Allah dawuhi geni dadi barang sing adem sing ora iso ngobong Nabi Ibrahim. Jadi ternyata Allah ki gelem jaga wong nek wong iki sregep zikir. Nabi sing dipangani wae nabi sinten? Bu Seragam. Bu Seragam. Nabi sing dipangani wae nabi kok Yunus Nuh apa Yunus? Yunus, nek Nuh niku nabi sing bojone nakal kae lho. Sapa sing roh jenenge bojone Nabi Nuh? Bu Nuh. Bojone Nabi Nuh namine Bu. Bojone garwane Nabi Musa jenenge Bu. Garwane Nabi Yusuf namine Bu. Garwane Pak Lurah namine Bu. Garwane Pak Lukman jenenge Bu. Sapa muni buluk kuwi? Nabi Yunus niku Pak Lurah selamat saka wetenge iwak. Niku tibane teng kitab didhawuhi lantaran zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Itu dahsyate zikir, Pak. Nyapa to bangsa ini kok baik-baik saja? Saya katakan bangsa Indonesia ini baik-baik saja loh, Pak. Nek ndelok agamane paling akeh, sukune paling akeh, pulone paling akeh. Wong Indonesia ini termasuk rukun loh. Indonesia ini gemberah mek YouTube tok. Sama nek tukaran wong ning Indonesia nek tukaran mek YouTube tok ta. Sampeyan delok saiki baklawi karo sing gak baklawi kuwi. Enek sing ngaku keturunan nabi kuwi. Karo sing gak setuju lak mek tukaran ning HP tok ta. Indonesia lek tukaran HP tok. Karo Muhammadiyah apa kok NU karo umamane karo wong Wahabi lak meneng YouTube tok tak. Wong Wahabi muni tahlilan enggak ada dalilnya, selamatan enggak ada dalilnya. Mek ngono tok. Wong NU jawab pancen kowe pelit gak gelem sedekah, ya mek ngono tok. Bersih dusun enggak ada dalilnya. Apa Nabi pernah bersihin dusun? Nabi tahu bersih dusun apa piye?
Berarti kan gak ada dalile. Kok iso lah sampean sing ditakoni bersih dusune, isine kuwi lho ngaji, isine selawatan, isine tahlil. Zikir niku perintah Kanjeng Nabi, cuman zikir di malam ini diniati karo golek barokahe ben desane barok. Ya mek ngono kuwi tok, Pak. Engko lek wis pengajian pas ketepaan dina lahirin Kanjeng Nabi dijenengi mulutan. Lah kok mulih kae wisan kae. Kok mulih biuh ya Allah kreseke sakmono gedine. Ya iya, wong papat nih mulih. Jiro, masalah. Mlakune malah kesusu terusan. Wis iki jane sing mulih nek sitok sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Jadi wong Indonesia ki rukun, boleh saya katakan rukun. Sabang sampai Merauke itu rukun. Beda karo ning luar negeri kono, Pak. Lek konflik itu nyawa taruhane. Iran Israel, Palestina Israel, tukaran Yordan. Negara-negara ning kono wis gemburah ki taruhane nyawa, Pak. Tapi lek ning Indonesia ki ora, lek tukaran ki ya mek ning YouTube. Lah nyapa wong Indonesia ki seneng zikir. Lah sing seneng zikir ngapunten ya wong NU Indonesia ki iso barokah mergo NU ki lho, Pak. Mergo wong NU senengane Pak Lurah jenengan semerep jumlah desa sak Jawa Timur niki. Mboten semerep. Sampeyan ngacung lek iso jawab tak tukokne vario. Desa sak Jawa Timur niki 8.500 desa, Pak. Sekitar sakmoten desa dan kelurahan. Lho lek sak desa ki enek 10 majelis zikir. Kula yakin sak desa Badas iki kira-kira muslimat karo fatayat ya majelis zikire punjul ke 10 nggih. Punjul. Wis tak gawe 10, mongko sak Jawa Timur iki enek majelis zikir akeh 85.000, Pak. Lah lek sak jamaah iki wong 30, mongko sak Jawa Timur iki pendak malam Jumat enek sekitar 2.500.000 wong iki zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pendak malam Jumat iki lho. Kuwi sing yasinan, sing tahlilan, urung sing bar salat wiritan. Urung sing torekoan. Urung sing sholawatan, urung sing manakipan, urung sing berjanjian. Lebih juta wong ning Jawa Timur tiap malam hari itu berzikir, Pak. Padahal Kanjeng Nabi dawuh ora ning amal sing dilakoni anak Adam sing marakne azabe Allah gak mudhun. Masyarakat iki dikai barokah lek gelem lek kula tegel-tegelan muni, Pak. Indonesia iso barokah mergo ngapunten. Sampeyan boleh setuju boleh tidak, tak dudui mergo enek wong NU. Mergo sing seneng zikir ki wong. Mula sampean delok tahlilan dikritik, bar salat wiritan dikritik. Nggih, enggak ada dalilnya. Wah, Indonesia ki wis ora nek wong zikir koyo ning luar negeri kene, Pak. Mula pokok wong Badas iki cek gelem melu yasinan. Sampeyan iki lek melu yasinan yo berarti sampeyan iki njaga Badas iki lho. Zikir nggih. Ampuh lho zikir iki. Lho zikir kok iso ampuh napa Pak Lukman? Iki lho mergo nek dawuhe Allah. Teng hadis qudsi dawuhe Kanjeng Nabi sing dawuhne dawuhe Allah. Allah ki dawuh man zakaroni faqad jalasani. Lho iki ibadah. Sapa sing zikir ning aku nang sandinge. Duh. Tibane wong zikir ki disanding Allah. Lah sampean kok disanding Allah? Kok nek apa-apa lak diwangi Allah. Wong disanding kok wong dekat kok. Sampeyan cedhak karo Pak Lurah, kok nek apa-apa dibantu karo Pak Lurah. Wong cedhak karo Pak Lurah kok. Gek ning desa sing paling dhuwur jabatane Pak Lurah. Sapa kalah? Nek kami tua moro gini sampean, Bu, ngapunten jenengan wancine bayar pajak. Lho kok sampean muni ngene, nuwun sewu Pak Woh, kalih Pak Lurah dipenging bayar. Wani apa ora kami tua? Kawani nek Pak Lurah kok gek sampean dekat. Sampeyan deket karo Pak Camat urusan kecamatan gampang beres. Sampeyan cedek karo Mas Bub.
karo bupati urusan kabupaten gampang beres. Mergo sampe cedhek karo bupati. Sampe cedhek karo Bu Khofifah urusan Jawa Timur beres mau cedhek kok. Sampe cedhek karo Pak Prabowo, urusan negara iki kok cedhek karo Pak Prabowo beres. Sampeyan kok arep gawe SPPG. Langsung bel tedi tet. Ngoten apa? Ning di bose niki. Bos, aku arep gawe SPPG. Kok anggil bupatine telepon. Kuwi wong kuwi kon genggen SPPG. Cedhek karo Pak Prabowo. Enak. Lah sampean iki lek cedhek karo Allah, kok lek nek apa-apa dibantu karo Gusti. Lho mula sregepo zikir. Sregepo ayo melu yasi. Wis sing durung melu yasinan melu wae, sing durung melu tahlilan melu wae, ben badas kibaro. Mau sampai enten wong iki lho, Pak. Pengusaha mebel bendino kemalingan. Bendino kemalingan. Wah, akhirnya dilaporne polisi. Karo polisi dijogo, malinge ndak enek. Polisi mulai kemalingan, Pak. Bingung, akhirnya ngrungokne pengajian. Kiyaine muni sapa wonge gelem maca ayat kursi, gelem zikir ayat kursi, omahe dijaga dilindungi karo Allah. Akhirnya diamalne karo pengusaha mebel. Pendak bengi maca ayat kursi ping 2000. Lah kok omahe dijaga tenan karo Allah. Bar niku gak tau kemalingan. Akhirnya cerita ngene Kiai, ayat kursi itu hebat. Saya tuh tiap malam baca 2000 kali, omah kula dijaga kali Allah, barokah kula zikir ayat kursi. Bih, Kiai ini gedek dulu. Kok iso lah kok kuat lho ben bengi maca ayat kursi ping 2000. Piye caramu maca? Anu yai kula lek maca ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Sama nih sembayangne menek wong maca ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Kuwi lho dijaga karo Allah. Apa malih jenengan maca Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Sama niki lek ning omah dhewe, Bu. Bapake cah-cah jam 12 bengi kok rung mulih. Sama ning jero omah wedi. Yalah kok rung mulih, ngegek ning jero omah moro-moro enek medon. Moro-moro enek ocong. Wes mlebu kamar tutup zikir. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dijaga karo Allah. Sama nek dia anak kuliah nang Malang, kuliah nang Kediri, kuliah nang Surabaya, saiki jalan raya koyo ngene iki ramene. Dipeseni anake le, Nduk sing ati-ati teng dalan. Nggih, Nduk le, lesane gawe zikir. Lho kok ngoten Bu? Wong iki lek zikir dijaga dilindungi karo Gusti. Kula niki sering Bu ngaji adoh kados ngeten iki supir kula mboten saged. Akhire kula supiri dhewe niku ketepaan bojo kula kejak purun dadi tak kon barengi yo aku ngaji nang Badak. Iki supire ndak iso. Kula kadang ngaji teng Blitar sampai teko pinggir Segara Kidul Bu, gek daerahe alas-alas, gek kula nyopir dhewe. Ngono aku sebagai manusia biasa ya wedi. Lho nggih, pas nyopir kuwi nyawang spion, kok gek ning jok mburi dhewe moro-moro nek wong wedok. Gek rambute dawa, gek karo mringis, kok piyambak noyi. Ngono ki aku yo wedi lho Bu. Tapi aku kelingan dawuh Kanjeng Nabi, sapa sing gelem zikir dijaga dilindungi karo Allah. Mobil tak buka, bismillahirrahmanirrahim, tak tutup blek. Sak dawane dalan, kula ngekehne maca zikir selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Teko omah selamat, berkate utuh. Niku barokah iki. Wes, zikir nggih. Termasuk niki wau sakderenge Pak Lurah pidato kula didhawuhi anu yai tasik tahlilan. Ora wis roh. Wis lek ngono kesimpulane masyarakat ki lek pengen rukun ayo sing sregep ngaji, nomor loro ayo sing sregep
Mah wis bengi ya. Lah kita kula munggah jam pira niki wau? Jam 09.15 saiki wis jam 10:30. Siji ngaji, golek ngaji logika berpikir ditata, akhirnya dadi rukun. Nomor loro zikir, golek zikir dijaga dilindungi karo Gusti Allah. Zikir niku hikmah niku lho iso dijaga karo Allah. Sing paling hebat malih zikir niku hikmah iso menggapai husnul khotimah. Mula jaman tak peseni sing sregep zikir. Lho kok apa hubungannya zikir karo husnul khotimah ngeten lho. Kanjeng Nabi dawuh matal abdu ala ma'asa alai. Wong mati ki nggawa kulino. Lek awake dhewe ning donya kulino zikir kok lek arep mati insyaallah ya. Mula sampean kulinane zikir, disamping dijaga karo Allah ben husnul khotimah. Mergo mati ki nggawa kulino. Enten piyantun teng Blitar, umure ben 85 tahun. Jamaah maghrib, wedok. Omahe karo musala sekitar 50 meter, urung sampai teko omah tiba. Ditangekne karo anake, la ilaha illallah, langsung stroke, Pak. Digawa ning rumah sakit. Mulai stroke gak iso omong, gak iso ngendikan, mripate terpejam sampai sedo, tangan iki panggah gerak gitu. Jadi tubuhnya itu semua ndak bisa gerak, Pak. Tapi tangan iki panggah ngeten. Niku direkam diduduhne teng kula. Niki lho Pak Lukman ibu kula. Loh, lah tangane kok panggah obah. Ibu niki nalikane uripe mboten nate lepas saka tasbih. Duh. Tibane nalikane uripe ki manut tarekah qadiriyah wa naqsabandiyah dan ini terus nalikane awake waras gak tahu cepot karo tasbih. Mula ketika mati tangane yo ngeten. Ada seorang laki-laki dibawa ke ICU, tangannya iki nglembreh. Niku yang obah ngeten. Ditakokne ning anak wedok, "Nduk, abahmu kok tangane obah?" "Abah niku mboten nate leren zikir. Remenane abah ki nyepeng tasbih iki lho, mergo kulino iki." Mula aja kaget solek ning Blitar Pare Badas, enek wong mati tangane ngene. Lah nyapa ibu mati tangane ngene? Lah uripe dolanan HP. Akhirnya mati tangane ngene. Ngono ki bar yen sing ngentahi aku, "Yai, sok ben nek wong mati tangane ngene." Lah nyapa? Kulino nyekel mik kok cangkemmu ngono aku. Pun dil Bu nggih. Rukun nggih. Lek rukun masyarakate barokah. Pun iki jane enten malih ngomongne tahun baru. Tapi kok wis bengi enggak cukup 2 jam. Tengah awake dhewe lek ngomongin tahun baru ngomongin tambah umur, awake dhewe ngomongin tahun baru ngomongin waktu. Nah, waduh, iki 2 jam ki apik iki. Apik iki timbang sing mau. Lha tapi wis bengi ya. Piye lanjut? Lah ibu-ibu ki lungguhe wis tekuk slonjor, tekuk. Aku wis ora penak lho. Ki sikile ki enek sidinya enek dipijeti. Aku ora penak aja. Kuwi enek neh wis tase dicangklong. Wong mau dideleh lho saiki dicangklong. Nggih aku munggah rene melungguhe do jejeg ngene. Kok wis enek sing doyong-doyong ngene to. Malah enek sing seragam wis rada ilang barang ngene iki mau. Ngene iki aku wis ora penak. Lagi lungguh ngarep kok ya ilang to iki. Piye diterusne? Apik iki. Apik iki timbang mau. Lha tapi wis bengi ya. Apa ngene ae mumpung Pak Lurah rawuh, sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah. Pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga sing rawuh anak-anake sholih-sholihah. Ya Allah, muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa janibna al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya warga dusun Tegalrejo ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya warga dusun Desa Badas ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Mulai awal hingga akhir urusan khosoh Pak Lurah panitia suwaya kemawon